kanthi jumangkah lon-lonan. Musikku gak nyambung iki soalnya. Kanthi jumangkah lon-lonan Sang Bagus Ibatahul Wahab hanganti ingkang garwa kinasih Roro Ayu Izati Laila Sari repepeh kanthi lagu dodok sesendokan Yaya Sato meterangan Wadana tumungkul Amri Kelu Yaya Konjem Bantalayo Pratiwi Wadana sowan ngabiyantara wonten ngarsanipun Ibu Dalah Rama esining driya badhe hanyandong rumenting puja stawa saha paksa. Duh Rama Ibu pepundhen kula wonten ing madya padha inggih paduka Rama lan Ibu sepinten kaluhuran bebuden panjenengan ingkang sampun rumentah dhateng kula Ibu sampun sembodo minangka papan kula nglampahi yoga brata tengunipun Nawacandra sedasa ari Ibu angking sampun kanthi lila legawa hangya sepi kula rikala tasih alit sarta anglinting hang luwentah kanthi rebak rasa asih wit kula alit ngantos dumugi akhir dewasa. Selanjutnya bisa berpindah. Semanten ugi Rama ingkang sampun ngukir jiwa lan raga kula minangka lelantaran kula tumu wonten madya padha Rama ingkang sampun sembodo paring pagulawentah marang kula ugi minangka patuladaning gesang kula Rama Ibu bapak awit saking sedaya ingkang sampun kaparingaken kula wau kula boten saged atur pawelas kula boten saged atur piwelas bebuden bapak lan ibu nggih namung wonten ing kalodhangan menika kula aturaken sembah pangabekti kula kaunjuk kang hadebing padha. Kula ngaturaken agenging panuwun ingkang tanpa pepindhan. Mugi-mugi Gusti ingkang Maha Welas lan Maha Asih tansah paring lelintu tumrap bebuden utawi sing kedarman ingkang sampun kaparingaken dhateng kula. Ngaturaken sedaya kalepetan saha nyuwun agunging pangsama tumrap lepat lan dosa kula wiwit alit kagulawentah ngantos dumuging dewasa kula ngrumaosi kathah lepat kula Rama kula nyuwun agunging pangsama nyuwun pandonga dalah pangestu mugi anggen kula mangun bale wisma tansah widodo nir ing sambikala tan manggih rubeda.
putraku ger bocah bagus sak loro karo garwamu kang banget tak tresnani kabeh kang wis kaaturaken mau pancen wis dadi kewajibane bapak lan ibu minangka dadi wong tuwa wis dadi sesenggemane bapak lan ibu minangka jejering wong tuwa malah kepara bapak lan ibumu iki njaluk pangapura marang awakmu awit ora bisa nyembadani apa kang dadi kekarepanmu sira kang dadi enom kang gedhe pangapuramu dene yen jeneng sira sakloro ngaturaken pangabekti pangabektimu bocah sakloro wis tak tampa yo ngger bapak lan ibu ngaturaken agunging panuwun tak suwunke pangabektimu marang Gusti kang murbeng dumadi
Sangsaya caket nira lumaksana marabegi dhateng ingkang raka katubuh ing pandulu catur netra satemah satuhu hamba bardaya pangribawa ing katresnan suci pindhane wreksa langking ingkang ketampa ing dahana bel murup mungalat talat ubaling asmara sang Dyah Ayu alasan sang bagus ingkang magya ing ngajaran dening Ibu Juru Rengga Busana Sri temanten kakung nuli hambalangaken gantel winastan gondang kasih ngedhet ing jajane ingkang garwa ya Sri Pinanganten Putri dawuh ngenerjaja pralambangake ngraosi katresnan panganten kakung marang garwa ngatos nandes wiwit lahir tumuju sing batos dene temanten Putri angastawan gaya kumlawe hambalang gantal ingkang nami Gondang Tutur Gondang Tutur binangaken dawa suku sangajengipun panganten kakung pralambang minangka jejering prawestri sampun siaga hanampi sadaya pamurabanipun ingkang raka nung inggih Sri Pinanganten Bagus Ibad Tahul Wahab Purna ambalang gantal panganten kekalih Gyah Ajawat Asta Roro Izati Laila Sari ngaras astonipun ingkang garwa nedahaken lebeting raos tresna dumateng ingkang kakung sanggianing para tamu kakung saha putri minulya saparipurnanipun Gyah Ajawat Asta Daya-daya kekalihipun rucat canela Sri Pinganten kakung hanyekti Atigon ingkang Wibakara ingkang sampun cinarop sekar setaman nung inggih mawar kantil saha melati ingkang mengku wirdi bilih lamun winawar ing tembung manis lumantar kedaling ngati pambukaning karyatama kang agung kumantel kantil wonten ing padhanging netra tumanem ing telenging nala kawriyan penganten putri lenggah ing jenggo sarwi sumembah penganten kakung luwih nampak atigan ngantos pecah ya medal werna jenel lan pethak ingkang mengku ing panyuwunan wonten ing ngarsanipun Gusti Murbeng Gesang mugi manunggaling jalu lan estri Ninggih putra ingkang utami ingkang bekti dhateng tiyang sepahipun migunani dumateng bebrayan agung nusa lan bangsa Sri Pinanganten Putri Roro Ayu Izalaita Sari tanggap ing kawonten tumuli enggal musuh pepadane ingkang raka Nak Bagus Ibad Tahul Wahab minangka gambaraning watak ing wanodya ingkang setya tuhu dateng kakungipun sarta kawulan ingkang sinadang penganten putri lekas menika pratandha prasetyapun pawestri ingkang siaga ngamping-ngamping ingkang garwa siaga sabiyantu hangin cali sukering diri sukering keluarga sukering bayan purna hamasa samparanipun ingkang raka panganten putri gya kalanting dening ingkang raka arsa kajejeraken ing sisih kiring purna hamasa samparanipun ingkang raka Pinanganten Putri gya kalanting dening ingkang raka kajejeraken ing sisih kiring kawiryan sang Pinanganten wis jumeneng jejer minangka pralimta kalamun panganten kalih sampun siaga jumangkah sesarengan hanempoh jangkaning gesang tansah bat-batan anggenipun mangku kerdi anggenipun nglampahi gesang bebrayan panjenenganipun ingkang Rama Bapa Santosa tumindak wonten ngajeng piyambak sarwi ngasta pacodaning sindur selendang sindur ingkang awarna rekta kinarya gendong ingkang putra kekalih
Wadene Ibu Sri Wahyuning tias tindak wonten ing wingkingipun panganten kekalih sarta nyepeng pamindahan kananipun panganten kakung dalasan pamindahan kiripun panganten putri hangyerengi sang laras moyo memuji kamirahan Gusti ing Santi Sesanti Jaya Wijayanti senajan talon-lonan dunya lumaksana tumpaking adicara upacara gendongan sindur Sri Temanten Sarimbit sampun prakteng ugia kang tinuju nundhe dampar pinasri kursi rinengga nindakaken jangkeping tata cara upacara adat lupya nong inggih baba timbang menggah cacahipun upacara babat timbang panjenenganipun Bapa Santosa keparang lenggah wonten ing tengah-tengahipun kursi temanten ing jengku kanan temanten kakung lenggah ing jengku kanan dene temanten putri lenggah jengku kiring saking panjenenganipun Bapa Santosa dene panjenengan Ibu Sri Wahyuning tias aris mundhut pirsa dhateng panjenengan Bapak Santosa. Pakne, abot pundi Pakne? Abot sing kakung napa sing estri Pakne? Kanthi aris lan kawicaksanaan. Bune, saklorone timbang padha abote. Ora beda mantu, ora beda anak padha. Sangyaning para tamu kakung saha putri ingkang winulya saparipurnanipun upacara babad timbang kawruyan panjenengan Bapa Santosa lenggahaken Sri Temanten Sarimbit murih lenggah wonten dapar pinanjang nggih kursi pinasri menika ingkang winastan nindakaken upacara adat tanam jero ingkang ngemu pralimta sinandi bilih Rama dalah Ibu sampun hananem utawi madhekaken Sri Temanten kekalih murih madiring pribadi mangun bale wisma purna gantining upacara tanem jero panjenenganipun Ibu Juru Rengga Busana tumuli ngacarani adicara upacara adat lupya kacar kucur utawi tanpa kaya minangka ubarampinipun kacar kucur nggih kacang kawak deli kawak menapa deli empon-empon arta direh wiwit ilangan alit kantos wilangan ageng. Ubarampe kacar kucur sinuntak ubarampening kacar kucur sinuntak tuntas dhateng pangkoning Kang Putri ingkang sampun samekta ngasta kacu gumbaya panyutake ubaramping kacar kucur minangka pralimta bilih jejering kakung mekaten kadah tansah paring guna kaya asiling pakaryan dhateng putrinipun paring nafkah lahir lan batinipun semanten ugi jejering putri kedah surti lan setiti ati-ati lan pratitis anggenipun ngecakaken asiling pakaryan saking kakungipun satemah saged murakabi dhateng kebadahipun kaluwarga lan brayat. Semanten ugi minangka jejering putri kedah surti setiti ati-ati lan pratistis anggenipun ngecakaken asiling pakaryan saking kakungipun satemah saged murakabi dhateng kebatahipun kaluwarga lan brayat kepara saged turah kangge dana wilasa marang kadang ingkang nembe nadang kacingkrangan. Sasampunipun ubarampening kacar kucur kasuntak wonten ing kacu gumbaya lajeng dipun bundeli nuli katitipaken
Sanggianing para tamu saha putri sarep paripurnaning adicara kacar kucur tumuli rinumpaka adicara adat candhakipun inggih dahar walimah ugi disebut dahar walimah utawi dahar klima. Winastan dahar klima awit anggenipun dahar namung saklepasan kawula ewadene sinebat dahar walimah awit kekalihipun nembe nindakaken walimah sinengkakaken sah miturut praptaning adat Jawi minangka selaki rabi. Sampun kawuriyan diundang adicara dahar walimah Sri pinganten kalih samya dedulangan. Sri pinanganten putri ndelang kakungipun sawangsulipun penganten kakung dulang dhateng ingkang putri. Panganten kekalih samya dedulangan kanthi kebak rasa tresna sedya menangka ngempuh pralimta sinandi bilih Sri pinanganten kekalih sampun sesanti sebaya popo sebaya mulya pahit getir bunga susah bakal katemah sesarengan. Saparipurnane dahar walimah Sri pinanganten kalih diaturi unjukan tirta wening ingkang ngemu werdi bilih Sri pinanganten kekalih kaajab tansah panggalihipun minangka warah murih sadaya kodrat kelampahan sageda tinampi kanthi wenenging cipta rasa budi miwah kersanipun. Sadaya parkawis saged kapikir kalimbang limbang kanthi panjang wekasan kamulyan ingkang badhe kasandang. Adicara panggih sampun paripurna. Salajengipun monggo ingkang para tamu kang dherekaken petik citra utawi foto kaluwarga. Kula aturaken dherekaken foto kaluwarga. Monggo sami persiapan dherekaken foto kaluwarga. Katur tim musik bisa main lagi, kami persilahkan. Rama
Nggih.